Kadipaten ku nek krungu adzan langsung ngadeg maknyat. Allahu akbar Allahu akbar ngadeg nyat. Ngapunten nggih Mbak Yayi. Langsung wong kadipaten mlayu makwer ngetutke setane mawur. Nggih. Wong bala kok. Bala baleni. Oh dosa kowe. Mubalek kok kon baleni ngene-ngene. Diawali bulan Ramadan. Kula yakin sedaya warga mriki Ramadan kabeh do poso. Betul? Poso ing bulan Ramadan. Tahun ini puasa kita berapa hari, Ibu? 30 hari, 30 hari, 30 dino. Nek ibu-ibu ana gotange ketang-ketang 5 dino nganti seminggu. Betul? Nek bapak-bapak termasuk kula insyaallah kemput 30 hari. Alhamdulillah. Ana ibu sing misale 30 dino genep kemput mergane wis tuwa. Kaya iki. Wah wis ora metu neh. Nggih. Ana sing jek enom tapi anu ora mergane meteng ngono dadi dhek posone genep nggih. Sing penting napa? Poso ing wulan Ramadan. Masuk nggih? Semua puasa di bulan Ramadan tidak lain dan tidak bukan untuk merubah kita menjadi lebih baik. Menungso dokon poso ing bulan Ramadan gen berubah menjadi lebih baik. Semuanya berbondong-bondong untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tombo ati mau wis metu rung, Mas? Ayo le ditokke le. La re ra re. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Ngapuntenipun Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo, masih bisa memperhatikan saya? 5 perkara tombo ati ini selama bulan Ramadan semua sudah kita jalankan. Yang pertama apa? Maca Quran lan maknane. Di dalam bulan Ramadan awak dhewe berbondong-bondong maca Quran sing blas gak pernah buka Quran. Ramadan minimal sak khataman. Betul? Yang akhir zaman ini, Pak. Halo. Yang akhir zaman ini Quran itu cuma dijadikan apa Bapak Ibu? Nyon ngapunten. Quran hanya dijadikan benda-benda keramat. Quran hanya dijadikan barang-barang sakral saja. Contoh, ada orang menikah dengan menggunakan mas kawin seperangkat alat sholat dan Quran. Betul? Yang nomor 2, hanya digunakan sebagai simbol untuk nyuwun ngapunten. Ngapunten niki dengan tidak mengurangi rasa hormat saya. Para pejabat yang mau dilantik Qurannya diginikan. Saya bersumpah demi Allah lak ngoten to nggih. Bar kuwi mbuh karepe ra ngerti. Betul? Betul apa betul? Yang ketiga apa? Banyak di antara kita yang menjadikan Quran itu sebagai benda-benda keramat. Nek nggen kula mriku Bu, enek wong digawe nggih, orang kagungan kersa ana kotak ini kata nggih. Kotak sumbangan nika njero dikeki Quran, jarine gen ra dicolong tuyul. Halah rumangsamu ku tuyul saiki ra pinter maca Quran. Akeh saiki tuyul sing hafal Quran. Dong ora? Maka nyon ngapunten, selama bulan Ramadan kemarin awak dhewe minimal 1 kali khatam. Betul? Ana sebutan apa? One day one juz, 1 hari 1 juz, pas 30 dina khatam. Sedina wulan Ramadan ki nek urung maca Quran kaya ana sing kurang. Sedina nek salate ora jamaah ning masjid ki kaya ora sempurna salate. Betul? 5 waktu salat ki nek ora ning masjid kaya-kaya tidak sempurna. Maka napa? 1, nyuwun ngapunten. Maca Quran sak manane. Sing nomor 2, salat wengi lakonono. Masya Allah, tidak langgar, tidak musola, tidak masjid. Selama bulan Ramadan sholat penuh mulai dari subuh sampai isya sampai sholat taraweh, bahkan di 10 malam nggih 10 malam terakhir itu biasanya langgar masjid musola mengadakan iktikaf. Betul? Penuh sesak, mereka kepengin qiyamul lail, sholat wengi lakonono. Betul? Sing nomor 3 apa? Wong kang soleh kumpulono. Masya Allah,
selama 1 bulan penuh lesan kita ini terjaga dari kalimat-kalimat yang tidak baik. Sing senengane nek ra poso senengane ngomong kono dikekke kene dikekke wong jenenge tumbak. Wong kene wis kulino dadi apal. Masuk. Selama bulan Ramadan berkumpul dengan orang-orang soleh sing diomongke sing apik. Betul. Nomor 4, weteng kudu luwe. Ngeleh terus. Poso soale. Betul. Sing nomor 5, zikir wengi ingkang suwe. Poso cekelane tasbih. Astagfirullah. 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 Betul. Subhanallah. 5 iki nek wis diteter nganti sesasi. Lah kok mari Ramadan, leren poso, rampung poso kok balik blejet. Ini desane napa iki Bang Yai? Kadipaten. Nek ra wong kadipaten ra ono. Lah nek iki langgar napa musolan iki? Musola iki nek dienggo wong sakmene iki lak kudune sesak. Nyatane subuh ya glondang. Diadani sing adan nganti telake jiglok. Hayalas shalah. Ya ini kok wis adan to cah. Lho. Lah kowe muge iki Ramadan ki lho. Ya ini kok rong adan to cah. Bandang Ramadan entek. Ya ini kok wis adan to cah. Masuk mboten karo kula? Halo. Diadani sing adan telake nganti jiglok. Mari adan dik nganggo pujian, ayo kanca padha salat berjamaah, kersane angsal ganjaran kathah, menawi repot dibagi-bagi, godhone setan aja dituruti. Ponate pirsa setan dereng kok ngulatke kula. Berarti mubalike kaya apa ora sengak ngene iki. Ngene iki nek bojoku nonton mesti nangis lho. Nangis. Tibake nang kono bojoku disetan-setanke. Lah iya nek nganti mubalike setan terus jamae apa nek ra demit. Halo. Napa bedane setan karo wong kadipaten? Padha napa beda? Oke, kita buktikan. Nggih, kita buktikan nggih. Setan kuwi nek krungu adzan, Allahu akbar, Allahu akbar. Ngopo? Tak apik-apikke no. Asline ya elek tapi ning kene tak apik-apikke. Engko mbok menawa wong kene cocok sesuk ditanggap meneh gitu. Wis bar krungu adzan ngoten setan panas Bu. Mbrobyos. Andeng setan niku ora kuat ngrungokke swara adzan, setan mlayu. Mlayu. Soale setan wedi. Setan niku nek krungu adzan nganti rampung, dia akan terbakar dan mati. Mula setan kuwi nek krungu adzan Allahu Akbar, dia akan lari terbirit-birit sampai Rasul mengatakan setan akan lari terkencing-kencing nganti kepoyoh-poyoh ngedoh supaya kupingnya ora krungu adzan. Beda karo wong kadipaten. Wong kadipaten kok dilawan. Kadipaten kuwi nek krungu adzan langsung ngadeg maknyat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ngadeg nyat. Ngapunten nggih Mbak Yai. Langsung wong kadipaten mlayu makwer, ngetutke setane mawur. Nggih. Wong bala kok. Bala baleni. Oh dosa kowe. Mubale kok kon baleni ngene-ngene. Repote dadi petani salate terkadang. Ayo le nyambut gawe neh le. Ayo, engko nek aku muni aja mbok tuthuk, oke?
Engko nek aku muni aja dituthuk. Mudeng ora? Anamu balik muni kok dituthuk. Nek kula meni, engko nek aku muni aja dituthuk ya, Le ya. Aku tak sairan sik karo wong tua-tua iki. Oh, solawatane. Oi, oke. Iki namanya hadrohnya. Oh, wis ngono wae. Angel banget tok. Wis ngono ya Mas ya. Wis, engko aku tak muni sik, terus engko kono selawatane, oke? Ayo, ngopo kowe? Disaut nggih? Repote dadi petani, salate terkadang apa maneh pinuju tandur salate. Sholawat Mas. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote wong garap salate sak wayah apa maneh pinuju panen salate. Sholawat salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi pedagang salate digawe wonge ya teka apa maneh dagangane laris durung salat ngakune. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Selama bulan Ramadan salate awake dhewe tertib alhamdulillah. Kumpul karo wong soleh sing sapa wonge gelem kumpul karo ulama, para kiai, para guru, para ustadz satu majelis duduk bersama, maka Allah anzil alaina sakinatan. Allah akan menurunkan di dalam hati kita ketenangan, kedamaian, ketentraman, keselamatan. Ngaten nggih Bu nggih. Sesaat kita berjumpa dengan para guru kita, para kiai kita, para ustadz kita, duduk bersama, hati kita akan tenang. Urusan dunia sesaat kita lupa. Sing ingin duwe utang iki insyaallah sing rawuh niki lali sesaat. Rakyat tangku kundur keng mriki yo eling meneh. Tapi kan paling ora wis lah. Masuk nggih? Bisa diterima? Dan Allah akan menghidupkan hati-hati mereka yang mati sebagaimana Allah menghidupkan tanah yang kering dengan air hujan sehingga apa? Tumbuh-tumbuhan yang hijau yang segar. Nek awak dhewe gelem kumpul para alim, para kiai, para ulama seperti pada malam hari ini. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Nggih mboten? Terus gelem poso weteng sing luwih. Tirakat sing paling ampuh niku loro, siji weteng loro, wis siji weteng luwih, loro melek wengi. Weteng weteng loro, weteng luwih kok. Lah mau anu kok. Kami sosolen kok. Aku nek dulatke terus ngene iki grogi ya. Dadi omongane kleru-kleru ngono kuwi ya. Apa nang anggere sing nglatke tuwek-tuwek ngene iki wae. Marake grogi aku. Nggih, masuk nggih. Jadi tirakat sing ampuh niku napa Bu ngapunten siji poso. Nggih Bu nggih. Kula nek jenengan pengen anake dadi wong sing saleh, anake dadi pengen wong alim, ndak wetone anak diposone. Nek sing cocok monggo, sing ra cocok rasa cerewet, wong kuwi anak-anake dhewe. Contone pitik kuwi nek kepengin anake netes kabeh, apa yang dia lakukan? Poso suwene 21 dina. Jenenge angrem. Masuk. 21 hari tur posone luwih hebat tinimbang posone menungso.
Pitik niku angrem diparani jago gagahe kaya ngapa dijak kawin gelem mboten? Gelem mboten? Nek jenengan wayah poso. Lah iya maksudku. Ya wis rasa ditutuke. Ngoten nggih. Artinya apa Ibu? Pitik niku tirakat kanggo anake gen mentas gen netes kabeh gen minimal padha karo mboke direwangi poso suwene 3 jemuah nek wong Jawa ngarani 21 dina dioyak jago gagahe kaya ngapa tetep aku kekeh supaya anakku mentas kabeh kekeh dikroyok gurem ra masalah tetep kekeh anakku gen mentas kabeh masuk. Mengke nek wis mentas wis netes kabeh ngapunten lagi gelem medhuk saka tarangan. Nggih. Nyuwun ngapunten Bapak Ibu, dirawat anake, anak dirawat diparani Joko, gagahe kaya ngapa diteladung. Betul? Betul. Anakku jek cilik rasa cerak, beda karo jenengan. Anak jek SMP pipis cawik rung resik lho. Ya peli lanangane sing ngethek sing kodian anakku elek tenane. Dina Minggu ki mau sing apel sing papat. Wong tua trondoloy ngono kuwi. Kalah karo pitik. Betul. Pitik ki bakal metot anake, misah anake. Napa Bu? Nek anake wis iso eker-eker golek pangan dhewe. Awak dhewe dadi wong tuwa ya ngono, nirakati anak, mrihateni anak, gen sukses sik, gen dadi wong sik, cekel gawe sik, sarjana sik, lagek. Dong ora? Dong ora? Nak jenengan duwe anak perawan. Terus ana Joko teko, "Tante. Siti ada, Tante. Siti mau saya ajak keluar boleh, Tante?" Nek ngono kuwi kira-kira entuk ora? Nek jenengan nganti entuk berarti jenengan wong tua sing geseh. Apalagi seorang ibu kok nganti membolehkan, guys. Sing ngindit ngempit jenengan 9 sasi 10 dina. Ngetokke totoane nyawa 1002 dadi nyawane mboke ning mbun. Lahir cilik digedhekke, lara ditambake, bodho disekolahke. Melarat disugihke ketok apike kok dicekel wong langsung dikekke. Malah le rapopo ngati-ati mulih rasah wengi-wengi diulihke sesuk. Mula nyuwun ngapunten terutama anak-anak perempuan di nom-nomane ndi? Kowe rungokno nduk kowe. Rungokno kowe. Ya aja percaya karo codot-codot ra cetha iki. Jangan percaya sama laki-laki. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Rungokno lho. Sukses sik, sarjana sik, cekel gawe sik. Aja percaya karo wong lanang. 99% rata-rata wong lanangi ngapusi. Oke. 99 garek 1% aku. Oh dosa kowe. Ya wis sak karepmu. Monggo terserah. Masuk nggih. Ngapunten Ibu, nggih. Ngapunten, apalagi seorang ayah, tanggung jawab seorang anak perempuan itu dipegang penuh oleh seorang ayah. Jangan sampai kelak kau nikahkan anakmu dengan laki-laki, entah itu pilihannya atau pilihanmu, sudah dalam keadaan tidak suci lagi. Maka anak ini kelak di akhirat akan menyeret kedua orang tuanya masuk ke dalam neraka. Masuk. Hebat kaya ngopo kowe nduk, ayu kaya ngopo kowe nduk, sukses kaya ngopo. Ketika kamu dinikahkan oleh ayahmu, kamu sudah dalam keadaan tidak suci lagi. Kau akan menyeret ayah dan ibu kelak di neraka. Iki penting Mas, iki Mas. Kudu tak sampekno. Soale bocah sakniki niku kendel-kendel. Angger gatel ora dikukur dhewe, kon ngukurke. Sing bahaya ning kono kuwi. Nggih ta nggih? Lanang karo wadon manggon
Oh, jejer senggala senggol kaya kene mboke malah wis hafal nok le. Ngono iku dosa nurut cara sapi nabi. Aja diterusno yen durung dirabi. Selawat. Shalli wa sallim daiman ala abada. Shalli wa sallim daiman ala abada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Atas ngeten nggih Pak tirakat peteng luweh puasa nggih kita jadi orang tua. Ayo nirakati anak-anak kita supaya anak-anak kita tuh menjadi anak-anak yang soleh solihah dan jadi anak yang alim. Betul? Siap? Sak bejo-bejone wong tua nek duwe anak do gelem bekti lan ngerti neng wong tua. Nanti akan kita bahas. Karena apa Ibu? Karena apa Bapak? Jangan terlalu berharap. Di zaman sekarang ini saya matur, jangan kita sebagai orang tua saat ini jangan terlalu berharap ketika kelak di akhir-akhir masa tua kita anak-anak awake dhewe iso mudeng lan ngerti neng wong tua. Karena di saat kelak seperti itu anak-anak kita sudah berkeluarga sendiri, mereka punya urusan sendiri, mereka punya anak sendiri, mereka punya pekerjaan sendiri, maka banyak di antara mereka yang sudah lalai terhadap kedua orang tuanya. Nanti akan kita bahas nek waktune nyandak. Oke. Ayo disepakati, diramekke ngarep ketimbang rame mburi. Iki engko pengajian tekan jam piro? Pripun Pak panitia iki? Tekan oh sesuk libur nggih. Wah, aku iki sing ra kuat iki aku. Kalau tak mundur mawon. Nggih ngapunten Ibu nggih. Kula nderek mawon, kula manut mawon nggih. Nek memang kersa jam kalih nggih kula siap. Sing penting niku panitiane wani ora. Boten niki namung guyon mawon, mengke sak cukupe mawon nggih Bu nggih. Yang kelima Pak, zikir wengi ingkang suwe nggih di sepertiga malam terakhir ya Allah kita sibuk berzikir kepada Allah, kita sibuk berdoa kepada Allah. Kira mendoakan anak-anak kita Bapak Ibu nggih. Saking sibuknya kita sebagai orang tua Ibu, saking sibuknya kita berzikir berdoa kepada Allah untuk anak-anak kita sehingga terkadang kita lupa berdoa untuk diri kita sendiri. Betul? Ya Allah, kau dadosaken mugi panjenengan dadosaken anak-anak kula anak-anak ingkang beriman bertakwa soleh solihah halim ya Allah, bekti datang tiang sepuh ya Allah, anak-anak ingkang saged ngremenaken datang tiang sepuh kekaronipun ya Allah. Duh Gusti Allah ampun ngantos anak-anak kula rekoso Gusti Allah, rekosone anak kula suwun Gusti Allah, anak kula kersane mulya kabeh penak kabeh. Itulah doa orang tua terhadap anak-anaknya. Dia sibuk berdoa untuk anaknya sehingga lupa berdoa untuk dirinya sendiri. Tapi anak-anak kita yang kita doakan bagaimana saat ini polanya? Karo wong tua akeh sing dowani dituturi malah mang sulit. Betul? Karo wong tua ora gelem hormat, ora gelem takzim. Nek karo dheke lagi ayang-ayang bebek urung dadi apa-apa celokane papi mami. Papi lagi ngapain? Mami lagi ngapain? Wong urung dadi apa-apa nek kok wis diceluk papi mami. Mo. Masuk mboten karo kula? Oke. 5 perkara selesai. Ini maksudku 5 perkara ki mau lho nggih. Oke, siap. Engko nek dong wayahe aku ora. Nek wis karep ya tak ombe. Wong iki nek rong karep dipaksa ya ora penak wong. Halo. Oke, lanjut nggih.
Oke nggih. Yes. Nah iya mak ngene jan ganas tenan. Aku ngerti ngene iki ranyang kok aku tenang. Ranyang tenan. Ganas tua tapi ganas. Masya Allah. Niki ngeten iki bojone jenengan nggih kuat urip. Nggih. Halo. Nggih. Jadi apa Ibu? Dengan puasa semuanya kita akan berubah menjadi lebih baik. Halo. Bisa diterima? Yang kedua apa? Mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sapa sing gelem poso ing bulan Ramadan, sedaya warga Kadipaten Ponorogo semuanya akan mendapatkan ampunan atas dosa-dosanya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun Ibu, walaupun Bapak, dosa kita sebanyak buih di lautan, walaupun dosa kita sebesar gunung Merbabu, sebesar gunung Lawu atau sebesar gunung Uhud, tetapi ingat Ibu, ingat Bapak, kemaha ampunannya Allah lebih luas dibandingkan dengan banyaknya dosa yang kita lakukan. Maka dengan kita berpuasa di bulan Ramadan, insya Allah dosa-dosa kita kepada Allah akan mendapatkan ampunan. Bisa diterima? Sangge dadi awak diki kadang-kadang ngeten Pak Bu ngeten halo. Kadang-kadang awak diki njaluk ngapura karo Gusti Allah dibandingke njaluk ngapura karo kanca niku gampang endi? Allah kayane. Wong kancae nek jarake njodak lho anjingan tenan kok. Titan ana. Bang tut cendela wae. Aku ora bakal mecak ning tanah pekarangan sak pecak wae. Dadi banyu ora arep nyuwek, dadi godhong ora arep nyawuk. Ngopo? Berarti kulino kowe. Ngaten nggih Pak nggih. Kita dengan Allah sebesar apapun dosa kita, dengan kita berpuasa insya Allah dosa-dosa kita akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Lah saiki garek ayo ngrampungke dosa marang sepadha-padha. Nek wong Jawa ngarani halal. Nggih ta nggih? Walaupun ini wis tanggal 30 Syawal wis entek tapi gak masalah. Wong sing jenenge ngapura ing ngapuron ku janen asline rasa dadak ngenteni bakdo, rasa dadak ngenteni sawah. Ning dadi tradisi budayane awak dhewe wong Jawa, njaluk ngapura ki nek ora pas bakdo kaya-kaya kurang pas. Kaya. Masuk. Mula terkadang nek njaluk ngapura ing wayah bodho niku kaya enting tur gampang. Masuk. Nek ora pas bakdo angel. Masuk. Mula nek kepengin dadi wong sing sae, wong sing apik ning kadipaten iki syarate ana 3. Halo. Karo Gusti Allah yang ibadah sing mempeng, poso, salat lan liya-liyane. Bisa diterima? Bisa nggih? Saiki garek marang sepadha-padha urip beberan agung ning kadipaten ki nek pengen dadi wong sing sae, pengen dadi wong sing apik, syaratnya pinten Bu? Syaratnya pinten Pak? 3. 1. Urip ning kadipaten kudu dadi wong sing lumrah. Napa? Lumrah niku nek mriki bahasane napa Bu? Lumrah kene pripun? Umum nggih. Nek umume wong mriki napa? Umpama lho nggih. Misale kula coba niki tak contohke. Nggih, kula kelik gunawan pribadi. Wes ngono kuwi tok. Misale kula entengan ning tangga, lumrah mboten? Lumrah. Diundang kula teka, lumrah mboten? Arisan bapak-bapak saya datang, lumrah mboten? Kerja bakti saya datang, lumah mboten? Dijauh iuran nggo pengajian kula merurun, lumah mboten? Masuk nggih karo kula nggih. Terus misalnya kula ndewet pelem niki misale Allah terus diundui. Bar diundui terus tak dum-dumke tangga teparo, lumrah mboten? Lumah mboten? Nek umpamane kula ndewet pelem
Urung apa wis tak blongsong. Lah. Pelit nggih. Masuk nggih mboten lumrah to nggih. Bareng panen ora didumke tanggane tapi malah ditebaske. Pelit lumrah mboten? Masuk nggih kalem kula nggih. Ayo urip ning kadipaten iki dadi wong sing lumrah karo tanggamu. Lumrah ki sing piye? Gelem gentenan. Betul? Loman, lomo karo tangga. Seneng dono driyah, seneng paweweh, nyah sa biak. Baleni, nyah sa biak. Buat sampah biuk. Masuk. Lan jenengan teng kadipaten niku sakniki pun ngoten niku napa dereng. Tepuk tangan buat wong kadipaten. Karo tangga sing lumrah. Kira mboten? Sing entengan sing lomo, wong duit ra melu gaweni ning melu duweni. Nggih. Wong nyatane jenengan mari poso, posone rampung, lomone niku tanpa tatanan. Ngekeki tangga, ngekeki sapa wae los. Betul? Neng omah bakdo lawang dibuka, panganan sak meja ditokke kabeh. Wong do teko mesti kon mangan. Tur munune monggo katuran ngunjuk, katuran dahar sak wontene. Padahal apa-apa ana iki jek iso muni sak wontene. Masuk karo kula. Nek ngoten niku lumrah napa mboten? Lumrah. Wong kok lumrah nganti kaya ngono. Ora ngopo-ngopo teko dokon mangan. Gek ijik muni monggo sak wontene. Ngono ki nek bakdo niku iso diditeni sing lumrah karo orang niku petok. Wong ku nek lumrah, Pak, gampangane meja ki sine panganan. Kuwi biasane ora diadahi lodong. Adahe piring. Kuwi sing lumrah. Nek sing ra lumrah ki mesti adahe lodong, lodonge gedhe njembluk tapi ndase cilik. Kuwi tutupe kencenge setengah modiar. Ana jek ana solasine. Kula wis tau kepacok, monggo Pak, mung tok buka iki lah iso. Wah iki wonge udel tenan iki, Kang. Ngono wacang niku wacang bawang. Lodonge wedi ndase cilik. Dibuka angel, bandeng kono tak buka, tanganku ra iso mlebu. Iki karepe iso entuk dipangan apa ora? Wah iki sing rada gampang aku mengu. Wah iki roti kongwan bleke gedhe. Tak buka madhep. Wah cengkaruk. Wah. Nek rengginane jek penak cengkaruk. Kowe mudeng cengkaruk ora? Sego cengkaruk iki sego kae turan dipepek kae. Terus sego wadang terus dipepek garing terus digoreng iki jenenge cengkaruk. Oke, ya wis manut wong kene ngono wae. Wonge util tenan kuwi. Mriki nggih ngoten niku model ngoten ngeten. Mboten wong elek pengajian kok, Mas. Wong kok lumrahe masyaallah. Nggih napa nggih? Jenenge ater-ater nek ngen kula jenenge ater-ater. Nek mriki napa? Padha ngater-ater. Wong ora seneng gulae teri gula. Ora seneng roti kei roti. Yang jenenge roti black niku lho Pak. Wah, terkirono, kongguan, biskuit. Lah cah cilik-cilik wae doyan. Ngono ya jek diteri wae. Lengo. Ben kula niku nggih ngoten Pak. Wah, kula mau balik kok. Nggih Pak, jamaah niku do ngeteri wis. Jeneng roti niku nganti akeh banget. Do ngeteri sirup. Terus roti black niku kongguan monde niku do ngeteri. Wah liya-liyane do ngeteri sing durung kadipaten kene. Nggih kadipaten soalnya lagi nanggap pisan dadi rong paham. Do ngeteri. Bakdo nggih kula tokke meneh dingge jamu jamaah sing do teko. Ngapunten kula nggih open house Pak. Open house. Balik kok omahku tak buka. Wong lumrah karo tangga omah tak buka, tak gelari ngene iki. Tamu kula mbok wong 500. Wedok-wedok ngene iki penggemar kula. Jenenge Klik Lovers.
Nggih, klik lover. Nggih, mengke kula nek mriki neh, mengke kula insyaallah pun enten kaos mengke kula dumi. Nggih. Tapi 50.000. Nggih. Nah, Bapak nggih, besok kalau nanti bawakan. Kula nembe nyetak niki. Nembe nyetak 5.000. Nggih. Langke mengke kula terke mriki. Nggih. Ya engko gratis siji liyane bayar ngono. Nek gratis kafe ya klik. Halo. Kula nggih open house, panganan tak toki kabeh, Mbak. Sing diterima tak toki kabeh. Nyontekno. Monggo, monggo, monggo ditelaske monggo. Monggo, monggo, monggo. Monggo. Wong gandeng pengen lumrah kok, nggih to nggih, kok ndak darake mubalek kutil. Nggih napa mboten? Wis do mangan. Wong tua-tua tak dhewekke, cah cilik-cilik tak dhewekke. Sing cilik-cilik kene, mbok wong 500 mangan tek. Wes. Kowe fitrahmu itu piro le? Kowe fitrahmu. Fitrahmu itu piro? Kene jenenge napa, Bu? Oh, nek gen kula jenenge fitrah, Pak. Kula ngijolke dit anyar 6 juta, Pak. 20 juta. 20 juta. Nggih. Nggih titipan. Titipane tangga-tangga niku lho, Pak. Kula ndelalakan anu Pak Yayi, duwe kanca petugas bank. Dadi kula tangga-tangga. Nek kula namung 2 yuta. Tak dum-dumke cah cilik-cilik ngono kuwi. Heeh, 2000-an. Oh dosa kowe. Lho 2000 ki ya dhuwit lho mangsamu kowe. Ah, nek wong 500 ngatusan yo. Pengen lumrah karo tangga kene mboten? Sing lomo, kun loman wala takun meditan. Nirokke kula. Bismillahirrahmanirrahim. Kun loman wala takun meditan. Amin. Muga-muga sedaya sing sami rawuh iki dadi wong sing lomo, wong sing lumrah, adoh saka sifat medhit util. Wong ki nek lomo mesti akeh kancane. Nek wong medhit disirik. Wonge teko lho, wonge teko. Senekmu ada, senekmu ada. Masuk? Bisa diterima? Yuk, neng kampung Kadipaten ki dadi wong sing lumrah lomo. Karo tangga-tangga sing gentinan. Ngapunten Bapak Ibu, oh dina iki sing digawe Ibu Fulan, sesuk gentenan rono. Nek ibu-ibu saya yakin ibu itu dimanapun tempat mesti kompak. Acara anggrono wong wedok beres, kompak. Rewangan wong wedok beres, arisan wong wedok beres, piknik wong wedok beres, pengajian wong wedok beres. Hidup wong wedok, hidup wong wedok, hidup wong wedok. Maka ingat wahai kaum laki-laki yang hadir di majelis ini, ojo sok nyepelekke wong wedok. Eleke kaya ngopo, eleke kaya ngopo, galake kaya ngopo, cerewete kaya ngopo. Jangan pernah kau merendahkan wong wedok, oke? Ketake kaya ngono, ambak-ambak eleke kaya ngopo, galake kaya ngopo, cerewete kaya ngopo. Wong wedok ki ngangeni. Tepuk tangan. Masuk. Rungokno kowe wong lanang-lanang kowe. Ora wis pokoke sing penting paham aja. Ya wis. Masuk. Yang kedua Bapak Ibu, yang kedua kepengen hidup kita baik di masyarakat. Yang kedua adalah silatu rukun agawe santoso, trah agawe bubrah. Masuk. Yuk Bu dikompakkan. Indonesia punya semboyan Persatuan Indonesia dalam Pancasila. Ayo kita harus bersatu padu, rukun. Ada kalimat Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda suku tapi tetap satu. Masuk. Apalagi sekupnya sak dusun, sak desa, kadipaten ini. Ayolah kita kompakkan diri kita, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh.
Jangan hanya hal-hal sepele menjadikan pertengkaran, perkelahian, perdebatan di antara kita. Masuk. Ayo kita bersatu untuk membangun bangsa ini menjadi bangsa yang hebat, bangsa yang maju. Siap? Siap nggih Bu nggih? Silaturahimnya dikuatkan, dikompake, rukun agawe santoso, cerah agawe rubrah kepada siapapun. Ojo mbang sinde mbang ladan. Kekancan silaturahim, aja mur karo wong sugih-sugih tok, aja mur karo pejabat tok, aja mur karo wong sing sak golongan tok, jangan. Pada malam hari ini kita dicontohkan oleh para pemimpin kita, beliau-beliau yang bisa hadir di sini. Walaupun beliau sudah menjabat sebuah jabatan, tapi beliau masih bisa hadir bersama kita. Tepuk tangan buat mereka. Subhanallah. Beliau menjadi contoh bagi kita, Ibu. Ora dupeh wis dadi pejabat, betul? Ora dupe wis dadi wong sugih terus mau kumpul karo wong-wong kawak mereka tetap hadir pada malam hari. Ada Pak tentara, ada Pak polisi, ada Pak pejabat, ada Bu Dewan, ada Pak Dewan, ada Bu Camat. Beliau mencontohkan kepada kita bahwa bergaul, bersilaturahim itu kepada siapapun dengan tidak melihat latar belakang. Bisa diterima? Nek kaya nenggon anggota tubuh jenenge tangan, kun kal yadaini wala takun kal udunaini. He wong kadipaten, kowe rukuna, kowe silaturahim kaya tangan loro iki. Tangan loro iki ketoke loro, beda kiwa karo tengen ning kompak. Beda ning nek disawang penak. Coba kita perhatikan. Nek wong mlaku angger tengen nang ngarep mesti kiwa ning mburi. Kan ra padha. Diperhatikan. Paham nggih? Baleni. Nek kiwa ning ngarep mesti tengen ning mburi. Gitu. Beda tapi nek disawang indah. Masuk. Coba nek kon padha. Coba. Misale dipadake. Podo ning disawang ora penak. Masuk. Disawang ora penak. Apa meneh nek ngene? Penak mboten? Artinya apa? Kita ini berbeda, latar belakang berbeda, pendidikan berbeda. Betul? Nek kon podo plek ora iso, jangankan kok orang lain sing sak tunggal kringkelan we beda sifate, beda wateke, beda kebiasaane. Anak saya 2, yang satu laki, yang satu perempuan. Sing lanangi plek baguse gantenge persis kula. Sing nomor loro ku anak kula wedok niku mboten mirip kula blas. Wayu kaya mboke. Ya wedok lah iya. Masuk. Lah, ini lho contoh yang sederhana. Masuk. Mula sing jenenge rukun kuwi ora kudu padha. Masuk. Yuk kita bersatu kaya tangan iki. Silaturahim yo kabeh ditekani. Mulai nggon sirah sampai sikil. Kabeh ditekani. Anak bagian tubuh kita yang belum pernah didatangi oleh tangan kita. Ayo, dumuken. Ayo ngendi? Ngendi? Bagian tubuh kita sing rong tau disilaturahimi tangan ngendi? Ngisor ngendi? Wes kabeh no mangsamu. Mburi wes. Semuanya sudah. Sudah semuanya. Geger, oh iso no mangsamu ki. Bisa semua ki wong sehat tok madake wong ra sehat lho. Bisa semua. Derombahmu kuwi dosa kowe. Artinya apa? Di kadipaten ini warga mana? Batemu sing endi sing rong tau mbok silaturahimi? Masuk. Aja dupe sing wong sugih tok, aja dupe sing pejabat tok, aja dupe sing wong ayu tok, sing bagus tok. Semuanya adalah saudara kita.
Maka saya di mana-mana katakan, jangan pernah kau menghinakan, ojo sok kowe nyelek-elek, jangan pernah kau merendahkan, jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling miskin, paling bodoh, paling pekok di kadipaten ini. Ojo mulyane awak dewe, mulyanya kita tuh karena orang-orang miskin itu. Jangan mulyane di mergo wong sing bodoh-bodoh kuwi mau. Masuk. Lah iya mula ayolah semuanya kita datangi, kita kompak. Masuk. Iki panggung iki. Iki sing gelem nata panggung iki apa wong sugih gelem nata panggung ini iki? Ayo. Wong sugih lak gur dudang-duding. Masuk. Maka jangan pernah menghinakan mereka. Ayo. Masuk. Aja dupasuke pancur do. Aja dupasuke pancur do. Pandha iki mung nyile besok bakale. Pandha iki mung nyile besok bakale mulai. Sholli wa sallim Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Maka Bapak Ibu, ayo silaturahimnya dikuatkan nggih Bu nggih. Terutama kepada kedua orang tua kita yang masih hidup. Jangan kau siksa orang tuamu terlalu lama menahan rasa rindunya ingin ketemu dengan anak-anak dan cucu-cucunya. Ketika kau menjadi orang sukses, ketika kau menjadi seorang pejabat, mbok mau ngebendok kowe mulia, kita enggak datang. Kita tidak bisa memenuhi panggilan orang tua kita yang masih hidup. Menahan rasa rindunya yang begitu luar biasa dengan alasan ngapunten Bu, kula tesih repot, kula dereng saged mantuk. Bagaimana perasaan orang tuamu? Bagaimana perasaan ibumu nak? Ibumu sakit nak, pulanglah. Ibu suruh ngantar adik periksa ke dokter. Nanti yang biayai saya transfer. Oh, rumangsamu mbokmu butuh kuwi. Endak. Ibu ki senengane ngapusi, jarene loro bareng aku mulai tibake waras. Iya nak, memang bener. Sejatinya ibumu memang tidak sakit. Sejatinya ibumu memang tidak sakit nak. Ibu cuma rindu. Ibu rindu kepengen ketemu denganmu nak. Masuk. Maka jangan pernah kau sakiti hati ibumu nak. Jangan pernah kau siksa lagi ibumu nak. Ibumu sudah terlalu sakit melahirkan kamu. Lah kok cek kon ngenteni. Apa kowe mulih nang omahmu nemoni mbokmu? Kudu nunggu mbokmu nek wis mujur ngalor. Ibumu sudah terbujur kaku ke utara, wajahnya tertutup dengan kain kafan. Nak, pulanglah nak, pulanglah nak. Ibu sudah tiada nak. Apakah harus menunggu kabar itu kau datangi orang tuamu? Itu pun kau masih masih susu. Nggih. Kula tak mimik sik. Nggih. Ngapunten nggih Mbah Yai nggih. Kula tak mimik sik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Kula nek ajeng mimik susu sekele susune kula cekel cek ngeten iki. Nggih. Terus kula geret-geret ngeten iki sik.
Kula obah-obah ke ngeten iki sih. Nggih terus diombe. Ayo Mas disuting rada diyum sithik Mas. Susune gen ketok gede Mas. Nggih susune Ponorogo tibake cilik-cilik. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Susune rada sangit. Nggih. Halo. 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 Nggih rada sangit sithik. Wah, aja sotu. Aja susu tuwek cah ki. Nggih. Nggih, la Allah sangit. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting sehat ngeten nggih Bu nggih. Terus dipun ngapunten Ibu. Lah kok mulai silaturahim wong tua kok dadak ngenteni wong tua sudah terbujur kaku wajahnya tertutup kain kafan. Itu pun kowe jek semoyo ibu ampun dikubur sik. Ibu ampun dikubur sik. Kula kepengin ndelok wajah ibu, kula pengen ketemu ibu lagi ngiki kowe ngopo? Ketika ibumu masih hidup, ketika ayahmu masih hidup, kau ndak silaturahim kepada kedua orang tuamu. Kau sibuk dengan urusanmu sendiri. Bareng ibumu wis mati, wis raono, sudah terbujur kaku, terbungkus kain kafan, wajahnya tertutup dengan kain kafan. Kowe jek iso muni, simbok aja mbok kubur sik. Lah apa enek wong mati kon ngenteni sing urip? Ketika hidup pun orang tuamu menanti kedatanganmu, nganti ketekan pati. Jek kon ngenteni anake. Iki anak trondolo ngono kuwi. Apa rumangsamu wong ngene iki ra keju? Cara cetha kowe iki. Masuk karep kula. Nek ra percaya engko mulai kok kene ngene 10 menit wae kowe. Keringetan kowe laan. Ayo, muliakan orang tuamu, datangi orang tuamu selagi masih hidup. Tatap setiap kerutan wajah ibumu, kerutan wajah ayahmu penuh dengan perjuangan. Ketika orang tuamu sibuk bekerja, ngerti anaknya sakit, dia pulang, ibumu rela meninggalkan pekerjaannya demi anak-anaknya. Tapi tatkala orang tuamu yang sedang sakit, orang tuamu yang sedang rindu kepadamu, kau katakan, kula nembe sibuk Bu, kula ada rapat Bu, meeting Bu, cah trondolo ngono kuwi. Sekian wonge mulai krasa Pak, wonge mulai krasa. Wonge rada lemu nang isor pelem pokoke. Wonge selonjor ken. Sekian aja mbok ulatke. Oh ya, yo kabeh ning isor termasuk aku lah yo ning isor pelem to iki. Ya Allah, ya salam masuk. Masuk nggih. Dan yang kau datangi jangan cuma orang tuamu yang masih hidup nah. Orang tuamu yang sudah ada di alam barzah pun kau harus datangi. Namanya ziarah. Betul. Jangan kau bangga aku sudah ziarah ke makamnya para wali. Aku ki lho wis pengalaman ziarah nang kuburane para wali songo. Tetapi kau tidak pernah menziarahi makam kedua orang tuamu. Tidak ada manfaatnya. Muliakan dulu kedua orang tuamu. Dialah wali sesungguhnya bagi kita. Masuk. Datangi mereka teman-teman. Karena apa? Kebahagiaan, kemuliaan orang yang sudah di alam kubur cuma satu apa? Ketika anak cucunya, anak-anak mereka mau datang menziarahinya. Nek nganti ana anak ora tau niliki kuburane wong tuwa. Wong tuamu ning kono nangis. Wong tuamu ning kono nangis. Mbokmu ning kene rekoso. Pakmu ning kene rekoso. Saploke kowe iki dadi pejabat iki lho. Saploke kowe dadi iki lho kok kowe ora tau niliki mbokmu. Kowe jancah trondolo tenan. Orang tua kita memang bodoh, orang tua kita memang deso, katrok, ora berpendidikan. Tapi orang tua kita hebat, mampu menjadikan anaknya menjadi seorang dewan, mampu menjadi anaknya seorang pejabat. Betul.
anak 5 sukses kabeh, sarjana kabeh, kuwe digarap karo wong tua sing bodoh iso dadi wong kaya ngono mulyane. Tetapi anak 5 sukses, anak 5 hebat, anak 5 dadi pejabat, ora iso ngurusi wong tua siji sing lagi loro. Maka banyak buku, Pak, banyak buku yang menerbitkan judul suksesnya seorang tua mensukseskan anak-anaknya. Banyak judul buku itu. Akeh wong tua yang hebat mensukseskan, menjadikan anaknya hebat semua, tapi belum ada ceritanya seorang anak membahagiakan orang tuanya. Maka tolong please, ajang silaturahim ini Bapak Ibu, mari kita gunakan sebaik mungkin, terutama untuk kedua orang tua kita. Jangan sampai orang tua kita menangis karena perilaku kita. Jangan sampai orang tua kita menangis, menahan terlalu lama rasa rindunya kepada anak-anaknya. Masuk. Mergone apa nak? Wong tuamu ora butuh bondo bandamu. Wong tuamu ora butuh mbok pameri derajat pangkatmu. Saiki aku wis dadi iki, saiki mobilku anyar, ora butuh. Yang dibutuhkan orang tua adalah kowe iso bekti lan nyenengke wong tua. Wong tuamu bodoh, omahe kadipaten paribasane ora berpendidikan, tapi mampu mensukseskan anak-anaknya. Saya dimanapun katakan memang ibumu bodoh nak, ibumu desa katrok ora berpendidikan, tapi ingat, kalau saya boleh mengatakan, ibu itu bagaikan ratu yang tidak mempunyai mahkota. Ibu itu bagaikan seorang ratu yang tidak mempunyai mahkota. Tapi ingat nak, kaki ibumu beralaskan surga. Maka muliakan orang tuamu, terutama ibumu. Jangan kau sakiti hati orang tuamu, terutama ibumu. Masuk? Wes jam piro iki? Iya mas, ngatur waktu mas. Oh sampun, telas. Lah, awet mau panitiane ora bereaksi blas kok. Ditekoni dinteni mau rano jawaban. Yang ketiga, kita hidup bermasyarakat harus saling memaafkan nggih Bu nggih. Duweni ati sing longgar, aja titik-titik nesu, titik-titik digawe masalah nggih Bu nggih. Masuk nggih. Ayo kalau ada masalah dirembuk, dimusyawarahkan dengan baik. Aja malah dibikin persulit. Kula apa urung ning kadipaten dadi wong sing duweni sing jembar segarane, gedhe pangapurane. Masuk. Kaya nek bakdo niku lho Bu, nek bakdo niku lak ora ana wong goleki salahe wong. Mesti goleki salahe. Mula 3, 1. Anak wajib sungkem neng wong tuwa. Sepakat? Mpun napa dereng? Sampun nggih, pun do sungkem kare wong tuane. Oke. Terutama anak-anak muda. Ki do sungkem karo wong tuane izin, malu dengan orang tuanya. Nek karo dhewe ra izin. Nggih. Urung apa-apa wis takbir sudah berkumandang. Kalau memang mulut ini tak mampu berucap, tangan tak mampu berjabat, kaki tak mampu melangkah, lha kuwi bedane apa karo wong lempoh? Ora sanggahe kalimat-kalimat sing medeni ngono kuwi. Sing penting wong tuamu sik dhisikno, garek liyane. Masuk. Yang kedua, istri kepada suami. Ayo Bu, nggih. Ngapunten nggih Pak nggih, ngapunten. Wong wedok gelem ngakoni salah ki mur 1 waktu tok, nek pas bakdo. Nek ora bakdo, ambok nganti modar to wong wedok iki. Wong wedok is 2. Mesti bener, mesti menang. Kuwi wong wedok, mesti bener, mesti menang. Ora ana wong wedok salah ora ono. Oh. Wong wedok iki kapak-kapakno wis menang tur mesti bener. Wis kan ngono wae. Gelem ngaku salah ya nek bakdo ngono kuwi. Ngono sumuk apa sungkeme omongane ra cethok. Cethone mur ngarep tok ayah. Ayah.
Lah yo omongane ra cetha. Kula langsung tak dangake tak ambung ngono wae. Lah bojone dhewe ngapa iki? Ambung. Ngono kuwi nggih ngapunten Pak Yai. Bertahan cuma 15 menit. War kuwi kumat meneh. Jan trondolo tenan kok. Wong wedok tenan keranjingan tenan. Apa nang urusan duit. Wis. Jangan pernah kamu menjemunikan uang dari wong wedok. Konangan. Nggih. Ki contone iki Kelik Gunawan pribadi. Kula nek kelingan ketika ya arep nangis. Lah iya direwangi kaya ngene iki. Kaya ngene. Ngene iki tak keke nyoh iki kok kadipaten sakmene aku. Ki mau kelong 20.000 tak nggo tuku rokok. Ngono ya nesu kok piye? Ra rokok-rokokan. Lah wong aku mau ning kono ora dikeki rokok, aku ngono ya. Ya tak omongke, Pak. Ngapa? Kade. Pun terima kasih Bapak Ibu, ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf nggih Bu nggih. Wis begitu, ngaten nggih Pak Yai. Pak Yai kurang lebihnya mohon maaf. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hatihi niyah wa niyatun salika wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdas syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi na'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wal azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadin wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa hidaiha wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbanis saghira li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina ya Allah. Allahumma tawwil umurana wa saqi asadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa ilal khairi qaribana ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan daiman imanan kamilan wa qalban shadiqan wa qalban syakiran wa ilman nafi'an wa lisanan dzakiran wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.